Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya anu lato kati ngene caritane andelira sayang Prabu sasra bawing mespati aran pateh wanda lelabuhan ipun tan kinelung tri prakara guna kaya purana ingkang tenan tapi nuhoni trah utama Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Werkudara sakwise ulun nimbali kelawan Puntadewa lumantar wakil ya kuwi Kakang Resi Kaneka Putra ya Kakang Narada. Kena ngapa kita sing sowan ana ngarsa ulun Werkudara? Wah. Guru kakekku, iya. Nalika semana pancen adreng kekarepane Werkudara. Mergo nggone guru kakekku nimbali kelawan Puntadewa kakangku ya mbarep kakangku lumantar wakil. Iya. Mula kang saka kuwi yen to nimbali nganggo wakil sing mangkat uga kudu diwakili. Mula aku sak kadang Pandhawa papat dadi wakile mbarep kakangku ya Puntadewa kakangku nggone sowan ning Kayewangan Suralaya. Iya. Yen ngono kita kang bakal mangsuli sartane kita kang bakal atur wangsulan anggon kita dadi wakile Puntadewa. Ya entuk yen pancen mbok keparengake aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone guru kakekku. Nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungen kanthi adil. Mergo jalaran anggonmu wis ora seneng karo para Pandhawa, nggonmu wis duweni rasa gedhing keburu sengit marang aku sak sedulur. Bisa uga wangsulanku mau mbok anggep bener nanging mbok luputake
mergo dasarmu wis ora seneng karo para Pandhawa. Ulun bakal benenake yen pancen kita bener, nanging ulun bakal ngluputake waton wangsulan kita uga ora jumbuh kelawan apa kang dadi karep ulun. Werkudara, ya yen pancen kaya mangkono, aku sumadya mangsuli apa kang dadi pitakone Bathara Guru. Werkudara, apa Guru kakekku? Kadang kita luput bakal nampa paukuman merga ngagem asma Puntadewa. Ya kuwi lupute merga sepisan nganggo jeneng Puntadewa, angka 2 Puntadewa wani nganggo gegelung keling. Ya, lan Puntadewa bakal ulun pidana ana ing Kayiwangan. Guru kakekku, apa? Saiki aku tak takon apa Werkudara? Ngendi ana ratu sing dijaluk nyawane diwenehake kejaba mung barep kakangku. Waton kuwi kanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan to nyawa dijaluk mesti diwenehake dening barep kakangku. Mula akeh kang padha nyebutake yen to barep kakangku kuwi Nalendra kang gedhe putih, ya merga saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa. Dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Banjur lupute nganggo gelung keling kuwi. Merga gelung keling kuwi jare pangageme pandhita, ya Brahmana, jare singkeng wis buntas kawruhe. Iya. Nanging tak takon, kena ngapa Puntadewa le nganggo jeneng lan le jenenge Puntadewa wis kawit lair? Lan ingkang ngenggone gegelung keling ya kuwi Kundi Babu. Wis kawit Puntadewa cilik ya mbarep kakangku nalikane isih bocah. Kena ngapa lagi saiki diluputake? Wah, dewane do ngurusi apa? Kurang gawean apa kepiye? Ana wis suwe le nganggo gegelung keling lan nganggo jeneng Puntadewa, nanging lagi saiki diluputke. Mula yen petunganku keluputane Puntadewa kakangku iki mau gur digawe-gawe dening para Jawata. Merga digawe-gawe lan ana wong sing njaluk supaya nggone ngagem gelung keling lan nganggo jeneng Puntadewa dadi jalaran lupute Puntadewa. Banjur arep dipidana. Wah, ya ngono bodho Guru kakekku. Pramara rewang swamya ngambrang. Kate karananing kaswase ning marga amalat kung tumiring sang kanta mastrat waca lang-lang lalu angolati surya mangrang sang wayah Kakang Narada punawi menika kados pundi? Wah lagi rangan kula dhewe ya judheg arep mangsuli ature Werkudara kula piyambak nggih. Judheg kula mboten saged wangsul lan Adi Guru Weladala Werkudara. Apa? Yen to pancen kita ingkang saged dadi wakiling Puntadewa kang bakal ulun pidana. Marata diaki kita bakal ulun pidana kita sak kadang. Wah. Arep mbok pidana apa wae aku ora bakal selak. Nanging aku njaluk yen to mbok keparengake aku njaluk sak kadangku mbok pidana kanthi cara sing tak karepke. Kita kepengin ulun pidana kanthi cara apa? Ya kuwi. Aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candradimuka. Wis mbok antepi tenan karepan kita, wis tak antepi lahir lan batin. Nggonku dadi wakil lan nggonku tresna karo mbarep kakangku ya Puntadewa kakangku. Yen to pancen kaya mangkono Werkudara, ulun kang bakal dawuh kelawan Yamadipati supayane nyemplungke jeneng kita sak kadang Pandhawa papat ana ing kawah Candradimuka. Wah, ora sah dadak kongkonan Yamadipati. Aku sak kadangku adi-adiku telu tak gendonge, Janaka Nekula Sadya tak gendonge. Tak cemplungke, tak jak nyemplung ning kawah Candradimuka Guru kakekku.
pripun iki? Kakang Narada sampun waskuwatos jalaran menika kula ingkang sampun dados antep lan tekadipun Werkudara sak kadanggenipun dados wakilipun Puntadewa nggih. Lho, ning mengke riyen niki kayangan kok gogrek niki enten napa, Di Guru? Putra Pandhawa tata kati wisaya Hendriyaksa Sara Maruta Pawana-pana maragana samirana lan warayang Pancabayu wisikan makulingan lima Bathara Guru lah ana yaksa gedhe wah edian. Lah ana buta gedene sakmono nganti ngrontoke usuk bale marcu kundha. Narada meneng kowe. Lho, aku ulun kok dikon meneng. Ayo. Kowe Bathara Guru. Iya, kita sapa? Takon karo aku Dewa Amral. Apa wigati kita sowan ning Kayewangan? Wah, aku njaluk kandheng uripku iki wis mataun-taun, wis mayuta-yuta mangabad-abad taun. Nggonku nglakoni urip ning alam padhang aku wis wareg mangan gembalaning jagat legi asining kahanan. Mula praptaku iki ora liya aku mung njaluk ruwaten uripe Dewa Amral. Dimen Dewa Amral iso manjing swarga loka Bathara Guru lah. Yen to pancen kuwi kang dadi karepan kita, marata diake tampanana. Guntur geni guntur angin sirnakna yaksa iki guntur geni guntur angin. Takon ngruwat kok malah dolanan kembang api. Kowe arep taun baru apa piye? Kowe lah. Kakang Narada teka mboten tumama. Ah mesti kemawon buta semono atose semono gedhene kok. Wah. Tampanana pusaka kadewatan Kyai Cis Trisula. Mbok baleni meneh. Takon ngruwat malah wetengku. Jenggulku kok cuplek-cuplek nganggo obeng. Kowe dewa kepiye? Kowe lah. Dewa Amral. Apa? Ulun mboya bisa ngrumat kelawan jeneng kita. Ah, kowe sing tak ruwat kowe lah dalah mati ulun. Kowe ra wedi ra. Wong lehmu muring kowe lucu kok. Kaya kucing. Kaya kucing denggulmu.
Ulun ra wedi, merga ulun pirsa kelawan kita sejatine sapa kuwi ulun pirsa. Bathara Guru ora ngerti karo aku. Wah ya merga wis kletekan reget, kletekan watak Anggara wis kana diuyak. Iya. Kana diuyak sak kecekle. Aja pati-pati kita mandeg yen ta urung kelakon nguyak lawan Bathara Guru Dewa Marali. Ya njaluk pamit Narada. Wabote raja. Waya, waya. Waya, woi. Wah, titen ngono kowe. Wah. Kuncing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayek saking dias balewur Koko Prabu melajar welah Kresna dos pundi kok Prabu aku njaluk tulung aku njaluk senjata pitulung ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta tekono buta sing gedhene kliwat ukur wis nguntal kelawan kadangku ya kadangmu Pandhawa 5 cacahe. Mula aku njaluk tulung kowe dadi buta. Kowe dadi buta kaya kae jare kowe iso dadi buta. Kresna tulung ana aku Kresna. Kresna tulung ana Kresna. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya Kresna ulun tampa. Wonten menapa dene paduka mlajar pukulun? Welah Kresna tulung ana ulun. Mergana buta ingkang ngamuk ana ing kayiwangan jalaran njaluk diruwat Kresna yen to ulun ora njaluk tulung lawan jeneng kita ora bakal rampung perkarane Kresna ulun bakal mlajar Kresna Koko Prabu piye Kresna pancen estu wonten ing kayiwangan menika wonten yaksa ingkang ngrisak kawontenan kayiwangan. Lho. Apa buta kira-kira sing nguntal Pandhawa 5 mau mbok bilihke mawon mekaten. Wo. Lah kok teko kanane wis tekan kayangan Kresna iki kepiye? Sampun to, sampun. Sing ngandika sampun kuwatir kula ingkang nedya saged nanding kridanipun buta. Gusik, gusik kowe aja ngawur lho kowe aja ngawur. Kowe iki wong sakjeke urip ora tau perang kok. Kowe iki sakjeke urip ora tau perang lha kok kowe arep reka-reka arep nandingi buta sampun kula aturi Mas pawusaken kawontenanipun ingkang raying Ndarawati Koko Prabu. Wela. Bus. Wah. Weh. Wah. Wah. Oh
edan. Wah, elok Kresna, elok. Gene ku iso dadi buta gedene semono biyu yo. Wah. Inggih Koko Prabu ya. Ya mung ngarepmu gedhemu ora iso kaya buta sing nguntal Pandhawa. Sampun boten samas pausaken. Boten sang rembug perkara gedhe cilik sing penting ampuh lan orane. Cilik ora nek merantasi gawe disenengi wong akeh. Iya bener. Gedhe ngene arepmu glombyar. Nggih. Kaya banteng Prista wis. Pun Kakang percaya karo Si Adi. Iki Koko Prabu nyuwun pamit Koko Prabu. Oh. Bernaden tumbulmu mloco. Ayo. Kowe sapa nyegat kelawan lakune Dewa Amral sik tak benakne arep mrusut. Takon karo aku bolos rewu ya. Kowe gedhemu mung sak wetengku, dhuwurmu mung sak dadaku. Ayo kowe sing ngoyak karo Bathara Guru ya, aku njaluk diruwat. Nanging Bathara Guru ora iso ngruwat kelawan aku. Bathara Guru sing arep tak ruwat. Kowe nek kenek tak elikke. Kowe mendhuwa ladalah kelakon tak gulung kowe mbuh tademu. Gaglak limpahmu rimah legane atiku. Bote kaya kahanan urip. Kok ke ngarep ora apa? Ayo. Mati ya, mati ning aku. Rame gluting yaksa kalih Dewa Amral kalian Bolos Rewu nalika semanten cokot cinokot banting binating silih hungke genti kalindih. Monggo penonton kula aturi mbayangke dhewe-dhewe. Mati kaya cokot gulumu edak dadamu kemana.
Yayi Prabu. Lho. Sinten iki? Yayi Prabu menapa jengandika emut kalian kula? Sinten? Kula ingkang Raka ing Ndrawati. Latala Koko Prabu teka kawontenan kula kados mekaten Koko Prabu sampun ketuni pancen lakon menika dipun jarak kalian Iwang Manikmaya nggih kula nggih tanggap lajeng sakmenika kedah kados pundi Koko Prabu sampun monggo dipun gulung kayiwangan Suralaya waduh pripun niku lho kok jengandika ajrih niki tangan kula cepling Koko Prabu. Lho ning ngisor iki cepling iki. Latala sampun nderekaken kelawan lampah kula. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Wah. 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 Wah! Karena neng kaswase ya neng marga hamalagung tumiring sang kondo wastrat mojo lengleng lalu Kakang Semar kula nyuwun pitulungan Kakang Semar Manikmaya ngapa kula nyuwun pitulungan wonten buta yaksa ingkang ngamuk wonten ing kayiwangan coba tak sawange butane kaya ngapa Manikmaya ayo bali ora usah wedi iki dewa kok jirih ora iki wujude Kawah Candradimuka. Kawah Candradimuka nadyan to genine gedhe ora bisa dipadhake dening apa wae. Nanging tak kira Kawah Candradimuka iso ngerteni wong sing duwe dosa lan sing ora duwe dosa. Pandhu bapakku Babu Matrim petuk ana entenono aku Pandhu bapakku.
bendaraku do nyemplung kawah iki sing diwedeni Manikmaya ki, ha. Buta ngrusak kayangan mergo bendaraku do nyemplung tututane. Den prayetna sumuriris eka balik Semar medhuki karo aku nuwun sewu lah kok jenengan ki malah milih nyemplung kawah niku jane pripun to ana ajeng dipidana karo Bathara Guru kula ngerti jane jenengan niku nedya dipun pidana kalian Bathara Guru. Ya pancen iya. Jalaran lan sababe aku milih nyemplung kawah. Mergo pancen ana niat. Niat napa? Aku butuh ketemu kelawan Bapak Pandhu lan Ibu Matrip. Aku kepengin nyewargake sukmane Pandhu bapakku lan Matrip ibuku. Udah. Langen ing kalangkiwan gelar pandan moncar tinon leraga konang surum sura tetan pacang kasur lan pacaring purnameng gegono dasaring mangsa katika Semar wonten dawuh saking geni ingkang mangalat-alat werna abang teko iki kok ana geni cacahe loro sing werna biru iki apa? Nuwun sewu. Mbok cobi to dipun priksani kanthi teliti lan kanthi penglihatan ingkang tajem. Kuwi apa? Niku genah sukmane ingkang Rama, sukmane Pandhu bapakku. Nggih, kalih ingkang Ibu Dewi Madrim, Gus. Oh.
aduh. Bapakku ora ngira babar pisan yen to aku iso ketemu karo kowe. Aduh Kanjeng Rama. Mboten kinten babar pisan. Paduka taksih mapan wonten lenging Kawah Candra Dimuka. Aduh Kanjeng Rama. Kaliyan Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Jalaran sadangunipun sing andika gesang wonten ing alam Madyapada. Kula dereng saged ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngersanipun Paduka Kanjeng Rama Prabu. Malah sakmenika Paduka mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Iya. Aduh bapakku. Aku nyusul ning Kawah Candra Dimuka. Aku mung kepengin nyuwargake nglawan sukmane Pandhu bapakku lan Ibu Madrim. Werkudara Arjuna apa dene kembar pun Rama ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan dene saka pangestu Atmajaku ya kuwi para Pandhawa 5 wekasan ana dalan nggone Sira Atmajaku pinangga kelawan pun bapa ana ing Kawah Candra Dimuka nanging aja duweni rasa kuwatir. Nadyan sak temenipun bapa mapan ana ing telenging kawah nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan jer mung netepi marang piyutang. Iya. Ingkang wis nate pun Rama ucapke mula kang saka kuwi. Leremna rasamu Werkudara, leremna. Aja kumangsang nggone darbe gegayuhan mundhak mandheg dalan ora prayoga. Ora bakal aku metu saka kawah yen to Bapa Pandhu durung bisa manjing ana ing kasuwargan. Nadyan tau nono windonono. Aku ora bakal bali mring Marcapada yen Pandhu bapakku durung entuk palilahe marma saka guru kakekku sak temah iso manjing telu ing kasuwargan Pandhu bapakku. Yana Dewaya nuntuna wong aprang jas padha sarsaran ing manik maya kowe tekan kene inggih Kakang kepiye buta sing ning kayangan kepiye dereng saged dipun kawonaken dernyatanipun yaksa ingkang kula wastani kula wau wonten kalih eneng loro inggih Kakang Semar kok iso iki lho. Apa nganggo penggandha buta apa ya? Ora ngawur Semar. Mboten kok Gus kula mung mendhugandagu. Werkudara Apa? ulun njaluk tulung kelawan jeneng kita. Merga ulun njaluk tulung kelawan Kresna. Kresna jare mung arep budal ning kayangan ngrampungi gawe. Ning uga seprene ora ana tandang karya saka Kresna. Lan Kakang Semar malah ngluruk kelawan jeneng kita. Mula aku njaluk tulung Werkudara tentremna kahanan kayiwangan. Wah, guru kakekku. Aku gelem nentremke kahayangan kahanan
kanan Kahyangan Suralaya waton Pandhu bapakku lan Madrim ibuku tunggahke kasuwargan. Ya ora dadi ngopo yen to pancen kuwi kang dadi kekarepan kita. Ingkang baku kahanan ana ing Kahyangan Suralaya bakale tentrem. Mula kang saka kuwi wong atuwa kita Pandhu lan Madrim ulun nunggahke ana ing Swarga Nur Kastuba Werkudara. Oh kasembatan den panjangga panjenengan Ya Semar. Syukur alhamdulillah. Ingkang Rama Prabu Pandhu kalian Dewi Madrim pun munggah teng kasuwargan pun mboten sardu kuwator. Kuwator ya apa? Mbah wong tuwa kene omong sasar susur. Antarane kuwatir karo kuwatos dadi kuwator. Astor apa piye? Astor. Engko kedo mentas kok ngriki. Jenengan ki wong-wong apik kok mapane jagongane wedangan kok teng neraka. Bentine yen arep nyumet udut mung kari ngetrungke wis kobong. Oh sampean iku kok ora. Ampun do mentas kok mriki. Iya Kakang, ya Dipol. Setengah putaran, sekali putaran. Bangun. Nalika semanten Kahyangan Suralaya gububar mawut mboten kantenan. Wang. Awit saking kridanipun yaksa kekalih Sang Dewa Amral kalian Sang Balasrewu kedadak nalika semanten mboten mangertosi kawontenan Sang Raden Arjuna ingkang wis nglepasaken jemparing nadyan namung sak glagah gedene ngenani raganing Sang Dewa Amral kalian Sang Balasrewu nalika semanten badar ilang wujud yaksa kekalih Ananggenata ngamarta miwah nata ing Ndarawati. Wah! Ayo amuk. Mati dening aku. Cokot gulumu. Rimah-rimah legane atiku.
Ayo mati dening aku, ayo amuk, ayo mati dening aku. Wah, jan wis. Nuwun sewu sinuwun. Iki wis do cilik kok ora krasa iki. Ayo amuk, ayo amuk. Mati gulung kayangan, ayo gulung kayangan. Sampeyan iku pun cilik. Ha wis cilik kok ora krasa lho. Sangka kesengkan le gedhe. Wis pun. Mpun sinuwun. Lho. Sarana, nggih. Koko Prabu, inggih Yayi Prabu, mboten nginten kula lan panjenengan sampun badhar. Inggih mboten karaos, mboten krasa. Mula ki nek dadi ratu ku ora kesengkan ngoten niku senengane kok ora. Iya Kakang Semar nggih. Kepiye Kakang Semar gegayiwane Werkudara? Lampun kasembatan. Ingkang Rama Prabu Pandhu sampun minggah wonten ing Swarga Loka. Ya syukur binagi sewu. Iya Kakang. Melu sengal melu mangayu bagya dene Pandhawa. Nggone dianake dening Bapak Pandhu lan Ibu Madrim bisa nyuwargake nglawan wong tuwa. Nggih Ndara nggih. Iki ngapa to ki? Doleren ora? Wis leren wis dadi cilik barang kok. Ya wis. Jlamprong rene. Inggih Kakang Mas. Mancine wis paripurna. Kabeh-kabeh padha slamet. Barep kakangku, Werkudara piye? apa kang dadi panjangane Pandhawa saiki wis kelakon? Iya dipun Kakang uga wis nampa kabar saka Kakang Semar Badranaya. Wah, Semar wis ngomongi kowe. Iya, Di. Redya mau ora ngomongi. Pikir nika piye nika? Lho Werkudara piye to cagrang kok nesonan? Sampun kajengipun Koko Prabu Werkudara menika menawi gela nggih kados mekaten. Engko kondur wangsul teng negara Ngamarta, Gus. Manus maring jajalanat mahlah Werkudara Puntadewa Janaka kembar bali ning Ngamarta ora sida panjangane Prabu Duryudana tak gulung negara Ngamarta.
kados pundi anak Prabu pamanu kados pundi? Kula kawon kan Werkudara ngene kawon nggih mboten napa-napa ngenjang negari Ngamarta saged direbut nggih. Arsa madange jagat tuk mungo paning sak bocah ing wuger arep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Oi. Hey. Apa? Ngene arep nyepat barat. Aku sih merem kowe malah teko. Kula selak ora betah, Gus. Ora betah ngopo? Kebelet. Nek ngarep kebelet. Eben. Jenengan ngerti eben mboten? Yo eben kebelet, yo eben menungso. Endi golek? Yo ben arep medun dhisik meduna. Kayak ilang ana make upmu ora masalah. Golek ming sak Asmarandana kayak tlantrung kayak deng dung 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 dung. Nggo diplayokke. Ladrang pamungkas. Ayak kok ladrang. Iya kuwi. Oh, sampean kuwi ora iso gending rekane arep gending. Pun sampean iki jaipong mawon. Yo. Jaipong kalah karo Panjak ben syukur sisan. Ya Semar Sedaya pun purna, Gus. Mugi-mugi tremosku glempang wududing. Mugi-mugi panjangkanipun keluarga Bapak Yusuf Triyatna sedaya sami dipun ijabah dening Gusti Kang Karya Jagat. Ya Semar. Pokoke donga terbaik kagem almarhumah Ibu Marjiah. Ya. Aku kondongake nggih. Ngono tak ewangi nyepotnya wis. Iki gek kono iki gawa iki wis. Wae ngopo? Niki pipa gansmuk. Niku gandung pun tutuk-tutuk ya. Gandung sapa? Gandung Paloyo. Ya nggih matur nuwun Gus sedaya kalepatan diagung pangaksami. Rahayu Kang Samya tinemu rahayu Kang Samya pinanggih. Allahu Akbar. Semar ki gendeng ora? Matur nuwun. Matur nuwun Gus. Ya Semar. Matur nuwun mugi sak pengker menika keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng Gus. Ya Semar. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya salatu khairum minana. Wis kaki. Iya nggih matur nuwun Gus. Engko Mas Oki Asmarandana mengko dientekne ning ngayak Pamungkas Mas Roni. Ya.